jokine yo siap meneh nggih langsung kemawon monggo kita pirsani malih tari jaranan Jawa sesarengan kalian No Lodo Utama semoga Makut yuda jroning rananggana ngangledi perang jamane kanggo sodoran pantole jejer jujuk ning ayuda sorak rame agawe jroning palaga makut yuda jroning rananggana ngangledi perang jamane nganggo sodoran pentule jejer jujuk ing ayuda sorak rame agawe jroning palagan yo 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 dadi lewong atiku nalikane sepisan ketemu Mbak Mitun monggo wong ayu kang dadi laku godhok ati rinten siang dalu kinorban jiwa raga mendem rasa rumasap ing kalbu monggo Mbak Mitun lir nguyai segara godhok ati nyuleke atimu suwe ora ngenteni lewangin kang kita kan to jampi asik moga tiati sawiji senajan napa tak lakoni sengap nyoman ditaraku bring seliramu tiati sisianku
Rono rene rakasane wong randuwe soy lambat urip kumung tingkran atiku nelongso seniyo sapodo lolo gawe bete dinopo bedane awakku dadi rimo antuk nugroho pancen nyoto gawe gendro atiku gawe luwe warna lelewane mimbu iluwese ageni mas nyadak dadi ati wong manis rina wengi kang tak impi-impi klopo muda atiku laganono klopo muda gantilan ning jiwa pancen nyoto gawe gendro nanti kurang condro luwe warna lelewate mimbu iluwase ageni masnya da obrene tanah sadati ati wong manis rina wengi kang tak impi-impi klopo muda atiku laganono klopo muda gantilan ning jiwa Ayo lo. Ayo Bumiton. Aku kurang kati apa iki kurang sayang
kowe selawase mung kanggo kowe. Biyen wis tak tokone wujud tali sak kotange jare kowe leko ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Nadyan ragane namewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu ngopo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotang. Iki mas taline tulung benane merga winginane ujulke aku dijodohne malah karo duda suke wis cukup mangsa mene wae. Kang masando besuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti beli tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang saksi ning nggonku goleki. Dek biyen wis tak wujudne wujud tali sak kotange jare kowe leko ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aku iki. Nadyan regane namewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotang. Iki mas taline tulung benane merga winginane ujulke aku dijodohne malah karo duda suke wis cukup mangsa mene wae.
petekaning pati tali kotang saksi ning nggonku goleki yo yo Jan, Pak Jan. Iya. Jan tambah ini Jan. Yuk. Iya. Yuk. Iya, awas. Ya. Ayo. Ya. Yuk. Ya. Awas. Oh. Ayo. Yo. Ya. Awas. Oh. Iya. Ya. Ayo ngono kuwi ya. Ayo Pak Soni. Yang digepuk rambutnya Pak Soni. Ayo Pak Indro. Ayo. Ayo ngono. Mek kaya ngono kuwi, Mek. Saumpama isih ngerti aku bakal kandha katon mburi biyen ngaku isih legan durung nate ngayahi bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak wenehne angel nggonku ngilangake sliramu ana sing duwe aduh lara kudu sambat karo sapa lara ati kadung tresno diplenjani aduh Gusti mboten kiyat kula niki tritresnani jebule malah larani aku kudu milih apa antarane tresno karo lara iki wis
mesti mergo rapi sanduweni ora bakal kandha keton mburi biyen ngaku isih legan durung nate ngayahi bebrayan pungkasane kaya ngene rasa tresna kadung tak wenehne angel nggonku ngilangake sliramu ana sing duwe aduh lara kudu sambat karo sapa lara ati kadung tresna diplenjani aduh Gusti boten kiat kula niki ditresnani jebule malah nglarani aku kudu milih apa antarane tresna karo lara iki wis mesti mergo rapi sanduweni yo kempeng ungkung kendang reok ketipu ngimbal bonang loro tur slendro selompret pelok jaran kipang nongklang meraing ige macan mangap megap bojang ganong galia kiprah prasaja kagunan reok prasaja gawe gembira iya yo iya oh ya oh
Ya ya Nulada Utama